katlangan ning kalang jiwana klara pantamun saratin mondher kekoneng sanging poro kauling kadipaten Pancala kang ngasta ing panguwasa nenggih atmajaning sawargi radyan Pancala kasih radyan Pancakusuma kawarenggah anampi dhateng prataning radyan Kertiwindhu ing nguni atmajaning Patih Harya Sangkuni kagiyat sang poncok mengono pelareh didih aturing sang poncok kusumo dasari mongso katiko yahni taloko kadi langit mambeng tas pasulan upamaniko wintang teluyo kusumoyo semabur lumrapi kang kadi jodho ing kula nuwun Kangjeng Eyang sarawa paduka kang wayah ngaturaken sembah sungkem mugi kunjuk ing sahandhap sampeyan paduka yang kerti bidung tembe nrawuh iya yang ger mas putu lulus raharja pratanipun yang niskala nggir astawaku tumuli tampan nono nggir mas putu inggih Kanjeng Eyang dhat ing pamundi kula sanggo jimat paripih Kanjeng Eyang kerti windu kula nuwun Kangjeng Eyang kenging kula wastani Hanjanur Gunung Kadingaren dene jengandika kepareng rawuh wonten ing Kadipaten Pancala syukur bagi menawi namung tetinju ananging bilih wonten perkawis ingkang wigatos duh Eyang kepareng wayah cumadong dawuh nggih Mas Putu ora wit saka ngapa ananipun yang prating Pancala iki kejaba ngabarake karaharjaning Mas Putu pun yang kepingin banget nyemurupi marang kahananing
wayahku Panca Kusuma nggone ngrenggane Kadipaten ngayomi para kawulanmu kepriye nggih. Apa ya wis seneng atimu lan kepenak uripmu nggih Panca Kusuma? Inggih Kangjeng Eyang. Sadangunipun kula dumunung wonten ing Pancala. Pangestu paduka tansah winantu ing karaharjan Kangjeng Eyang. Wah, syukur nggih Mas Putu. Dene wis ora mangsa kepenak uripmu nggih Mas Putu. Nanging yang tak rasa kahanan Pancala kene iki kok kaya ora ana ndak ing panguripan to nggih. Katitik wiwit saka sandang, pangan, papan lan kesarasan yang ditimbang karo kadipaten liyane kaya to Kumbina, Lesanpura, Panggombaan lan sak panunggalane. Wah. Aduh banget sungsate iki nggih. Eyang Kertiwindu, priye Gus? Panaring sedya anggen lumernata purbrayan. Muhung hangudi mugi saged gesang kanthi prasaja. Narimah ing sapandhum nanging ugi tansah angudi indah ing elmi gayuh wimbuwing kawruh. Kadewasaning jiwa dados sasrana kabahagianing lair tuwin batos. Awit sampun dados patembayaning manah kula yang bilih lumadosing gesang menika sampun ngantos kalindih. Ing pakartining serbu dicipta rasa ingkang korup dumateng kebiaring kahanan ingkang sarwa semu. Nanging samukawisipun saged katampi kanthi suka legawa linambaran sabar tuwin narimah Eyang Kertiwindu. Mas Putu, kula wonten dhawuh. Apa urip ana ngalam donya kuwi mung cukup ditampa kanthi sabar karo narima to nggih. Marga yen pengrasaku wong urip kuwi sing diwiwiti mung kamukten lan kawibawan kok nggih. Apa sira ora kelingan marang budidayane kengeyang Puntadewa biyen. Puntadewa nganti direwangi taker marus jroning perang Bratayuda biyen kuwi golekke sapa to Gus? Golekke sapa? Mula yen kowe mung trima dadi adipati ana ing Pancala iku, apa wis trep karo labuhane mbahmu Puntadewa biyen nggih? Kangjeng Eyang, priye? Nuwun sewu. Kamukten lan kawibawan menika tumrap kula malah dereng jangkep menawi dereng saged ngraosaken kamulyan. Soho malih kamukten kawibawan dalah kamulyan menika namung gumantung wonten ing raos pengraos kok Kangjeng Eyang. Wayah Mas Panca Kusuma wonten dhawuh. Wong dadi pengayoman kuwi aja diukur karo awakmu dhewe nggih. Nanging kudu nyumurupi marang kebutuhan ing kabeh bebrayan Panca Kusuma. Eyang Kertiwindu, priye? Menawi kula kedah ngemuti dhateng kabetanipun tiyang kathah menapa saged to Eyang? Awit kabetaning tiyang kathah menika sami kalian cacahing warga Pancala piyambak menika Kangjeng Eyang. Mas Putu, wonten dhawuh. Yen ngono banjur ana ngendi dununge ngadil nggih? Duh Eyang. Adil menika gumantung dhateng kawontenaning bebrayan. Ugi winastan satundha sak bilik-bilik. Tuladhanipun adiling mantri wasisa mboten sami kalian adiling nayaka wedana. Semanten ugi adiling brahmana mboten sami kalian adiling cantrik. Panca Kusuma wonten dhawuh. Lah kowe dadi adipati Pancala iki apa wis jeneng adil nggih Panca Kusuma? Nuwun sewu kados pundi kersanipun Eyang Kertiwindu. Yen rumangsaku sing dadi ratu ning Yawastina kuwi kudune kowe kok nggih. Kowe dudu pari kesit nggih.
marga yang dijundhukake karo paugeraning kraton ingkang wis nyebutake ingkang wenang ngenteni keparaben kuwi mung putra nata kang pembayun dasare mijil kakung saka garwa Prameswari. Mongko sak surute Prabu Puntadewa gandeng Pancala wis mati kudune sing wenang gumati keparaben ki ya mung anak Pancawala. Mongko anak Pancawala ki ya mung kowe Mas Putu. Iyang pri Yai Parikesit dados aratu ngastina menika sampun mujudaken gumolonge ngrembak propunden dalah propin sepuh saha sampun dados pilihaning bebrayan lumantar wakil-wakilipun kok Kanjeng Iyang. Rembuk sing endi, Gus? Rembuk sing endi? Awit yen tak rasakake rembuking para pepundhenmu kuwi biyen kabeh mung mikolehke marang turune dhewe kok ngger. Coba pikiran Gus. Ratu Wirata Prabu Mangsahpati sing jari gedhe labuhane marang Pandhawa sampek dheweke ngragati Bratayuda. Mula putune sing kudu dadi ratu yaiku Parikesit sampek kuwi anak Utari, Utari anake Mangsahpati. Banjur Janaka gedhe lelabuhane marga dadi senopati ning Pandhawa. Mula putune kudu dadi ratu, yaiku Parikesit sampat kuwi anak Abimanyu. Terus Kresna. Kresna gedhe lelabuhane marga dadi bata ing Pandhawa. Mula putune adine Sembadra kudu dadi ratu, yaiku Parikesit meneh nggih. Lah kahanan sing kaya ngono kuwi rak wis cetha ta yen mung padha mikoleh kenyang turune dhewe-dhewe ta Mas Putu. Dipenggalih nggih, dipenggalih. Ora kok aku iki gething karo Parikesit iki ora lho nggih, ora. Babar pisan ora. Poneyang ya mung ngandhakake apa benere kok nggih. Witing klapa sak lugune kok Panca Kusuma. Eyang Kerti Windu. Kula suwun eyang sampun ngantos bebutek toya ingkang sampun wening. Kula mboten niat pengin dados ratu kok eyang. Layan ngono njero ora jumbuh karo sing mau omongke saben dinane kuwi nggih. Mongko satriya kuwi kang sejati lati karo makarti kudu nyawiji yen iya yen ora ya ora kuwi satriya sejati nggih. Jari kowe biyen saguh udhuraga tombok jiwa wigati kanggo mbela negara mbetenge kawula. Ning kok saiki nyatane ora cocok karo buktine nggih Mas Putu. Mara penggalian. Sepira kekuatane si Parikesit kok dheweke dadi ratu iki kekuatane ana ngendi? Monggo satemene ana lho nggih, nom-noman putu Pandhawa kang di jagakake lan pancen wis diakoni bab kadigdayane. Lan ya si bocah mau sing diarep-arep gelem ngayomi para kawula. Sapa wong iki, Gus? Jane ya mung kowe kok nggih Panca Kusuma, mung kowe. Luwih trep sira tinimbang Parikesit ing bab kadigdayan ora iso ngluwi Panca Kusuma. Lah ning sajake kok kowe wis mentolo lan tigon nonton rusak ing kawulamu nggir Panca Kusuma. Lho tenan lho nggir, ora kok aku ngububi ki ora lho nggir aja ndak dosa aku, ora kok aku ngububi ki ora lantak ambali maneh yo nggir. Aku ora gething karo Parikesit, aku mung mligi nerusake lan ngandhakake nyambung suwarane wong sak negara Ngastina lho nggir. Menapa inggih ngaten to Eyang? Oh alah nggih, aku gor arep tak nggo apa to nggih, Panca Kusuma. Tak nggo apa? Aku iki wong tuwa nggih, urip ana donya mung sedhela. Yen bisa iki nuhuni marang sabdaning para pinter, macan mati ninggal lulang, gajah mati ninggal gading, nek wong mati ninggal jeneng. Aku bisa ngukir jenengku mung aku iki jek urip ana ngalam donya. Malah kowe tak jarwani ya engger Panca Kusuma. Inggih kados pundi? Iki Ngastina Kisruh.
akeh rerusuh, Nara Praja padha ngasruh nengenke butuh. Nek biyen jare tanpa paremih ning saiki dhe tanpa pekewo. Ora mikir para kawulane ya sebab si Parkesit sing ora pokro ngatur negara kok ngger. Ora pokro nyekel negara. Mulai yang kowe ora ndang temandang nyekel panguwasa Ngastina, wah saya bakal akeh rusak ing para kawula Ngastina ngger Panca Kusuma. Kagiyatan sang kapirangu rinangku kinempet kempet wong duh sangat naning pawono yoki tukang walang hati yoki tukang ngenosing bias yoki tukang kutu kering geter kang sariro kumupyur panoning sang Panca Kusuma tupi miyarso sabdaring sang Kerti Windu gawang-gawangan ning ayang-ayang rusak ing praja miwah panandhanging para kawula ing driya susah sengit ngigit-igit gedhening duka kaya nuku ngantam dosa mangkana aturing sang Panca Kusuma leng-leng ing driya mangu mangu mangun kung kanduran rimeng lelena tanpa kanin Kanjeng Eyang piye nggih Mas Putu lestan kula nggahi ngeskeca kula nyuwun pangestu badhe niti perkawis menika dhateng Ngastina Eyang bilih kaporo nyoto Eyang boten perlu tumut-tumut kula piyambake badhe ngajar nyoko Ngastina Kanjeng Eyang kelap-kelap atomir kincangin sang maweh kandrung sabarang katulubu germoyak mayik saking tias bali wurung danyang swilo anak swatama anti suro anak Jayadrata piye walin podo nyambut gawe ngestoki dawuh kunggir nodi Paman Kertiwindu ing sak mangke kula samsak ngelempakaken kegiatan saking Jawi Negari ingkang sampun inggih raos kaliyan kula dalah Paman Kertiwindu njungkeng palingganing Parkesit ngarampit negari Yawastina ih para Kertiwindu kula pun anti suro ingkang jengatipun tanem ing lebeting negari Yawastina kula sampun kelampan damel kisruh ing Yawastina pelampan kula nggih ben kumbuh setunggalipun lah syukur bagi saya kuwi sing tak karepake dadi ya Yawastina kinempung wakul binaya mangap kekuatan jaban praja diimpun njero negara ya diimpun nek perlu danyang swila kowe aja ndadak tida-tida nyangon jaban praja elek-elek jenenge Parkesit lho aja kowe ndadak tida-tida doleng bangsane dhewe ana ing jaban praja lho iki sing baku karep ben kisruh ya Yawastina lho iki la iki Panca Kusuma wis tak ubupi sajake tedhas apa sing dadi kandhaku titik dheweke wis mangkat nyang Yawastina ingkang mengkono nggere karep ben bisa bukti apa sing tak kandhik kabeh mau kowe enggal ndisi ana laku aja kedisian Panca Kusuma tumuli digawe tauring praja Yawastina nyun ngestu aku ana mburimu Gus Thank you.
kadang upodo ranten becik besok hamen demo baris ora pangling iki danyang swelo iya Danurwindo Patih Danurwindo kowe kuwi anak Antarja ning sabab apa dene kowe gampang diperintah bayi wingi sore awune tuwa kowe kadik dayane tuwa kowe ning sabab apa kowe mung gelem dadi ketibal kowe kuwi satriya ning kaya gombal nek prinsip butuh gombal dijepuk nggo ngerti meja nek serampu didelik aja nganti gombal kuwi ketok kuwi menungsane ya kowe kuwi wong urip ana ngalam donya kuwi tinimbang diperintah luwih merintah ingkang mangkono Danurwindo ayo nunggah kekuatan kelawan Danyang Swelo ngebuk ngastilo iki panwalane musuh parta Ndriya mang mang mangun kung kanduan rimang ing ya jagat ya dewa bathara mungkin lakon Prajaya Wastina nayaka padha golek dalan dewi-dewi oh dalan padha pasulayan lah piye nggih percaya apa ora. Aku yang ngomong orang kok mung lanyotan kowe wis ngerti dhewe dudu karepe dhewe pari kesit ora pokoke ke negara kuwi pari kesit mung kali nampa kloso gemelar ora pecus kowe ngatur praja ora bisa nyekel marang panguwasa negara tinimbang wong dienggo derita weh tak gagelak praja ngastil weh Paman songo-songo kula nggih anak Mas Patih Dworo kula ngertos wonten brahala menika pangejawan teng kadang kula panca kusuma andam niki sak wong negari Wastina wah dos pundi nggih malah mekaten saya ruwet kawontenanipun nggih kula suwun paman misah sami Bandayuda Yayi Danurwindo Yayi Sasikira dipun pisah monggo patos toya wening monggo kula dherekaken. Thank you.
Saing gunung Mandala Mulya ing mriku wonten mandura sajuga sak ngamping mandira wonten cahya ingkang sumunu ingkang sajatin inggih iku jalma pinilih awastoki lurah Semar ya kilurah Badrana ya nembe angan nang penggalih teko mangkono kang dadi sabaning sang Nayantaka Jahne yahne talaga kadi langit Mambang tas pasulan upamaneka Wintang doliwo kusumaya sumawur Lumrap wikang kadi jolo kekuk-kekuk-kekuk mel-mel sak julito lai-lai apa iki wis ngancik jaman kali yuga kok lu madining kahanan mung anggere beda ing ngendi papan akeh sandiwara kono kene mung kebak wong padha rebutan yen ora melu ngedan hai ora bakal keduman ning yen melu ngedan hatiku ora tekan ning aku tak ora ngedan wae aku awet para winasis wis paring pitutur sak bejo-bejane sing lali isih bejo kang eling lan waspada nek geguyonane sak bejo-bejane sing lali sing bejo sing dhewe ora konangan barang kuwi mbok menawa pancen iki jamane wong seneng ngaji mumpung karo wong adol gendung akeh wong seneng digunggung-gunggung ben ketok kaya prayagung mongko jane kuwi mung wong pengung ngalor ngidul kaya entung mula bareng kuwasa terus kumalungkung cak-cakane kaya temenggung timbang ngrasani wong malah nambahi dosa becik aku tak ura-ura wae gandeng tembange wong tuwa mono karepku pengen ngelingake sapa wae lumantar tembang dandang gula sing mung sak padha iki aku arep mbukani karep diteruske kelawan sawening ibu widuwati warati ning kang
para pujangga wis ngemutke sapa weruh ing hukum bakal adoh marang kanistane. He, mbok ya hukum aja do ditak-idak. Mundak nista pocapane. Tembung sak tembung yen bisa jemu waton kondo ning kondo kudu nganggo waton kudu bisa ngenaki marang ati ning liyan. He aja padha mung sugih kendel bondo wani racak kodho nindakke dupak kuli tanpa nganggo esem bupati semon mantri. Lamun nuruh ing tata krama adoh marang panyendhu mula manggon ngendi wae kumpul sapa wae aja nganti ninggal nyang tata krama. Monggo Bu. Kagunan minangka upabuga mula tak jaluk kanthi banget nek nyambut gawe ya sing tenanan. He aja doh korupsi jam kantor. Kudu apa mestine kudu tansah disiplin ditindakake nek ora wit saiki njur sok kapan bisane maju. Yen kelakuane becik bisa maweh rayu ning ngang. Lho, eneng tamu kae. Layak to layak perenjak ganter picit til padha talung jebul ana tamu ingkang rawuh. Gusti kula ing yawastina sinuwun Sang Prabu Paripurnama. Wilujeng rawuh ndika nggih, Den. Iya ya Semar lulus raja sowan kunis kalawa. Sungkemku muga katur yawa. Napa mboten klintu to, Gus? Kula niki wong cilik ongkang kok disungkemi ratu niku dosa napa sing kula sandang. Ning upama kula tampi nggih kandhek sami-sami kok, Den. Sinuwun. Nuwun sewu sampeyan kok nganti tekan ngriki niku sing manggoleki napa to sinuwun? Wo Semar. Ndak kira kiai ora bakal kekilapan marang ngubah musik ing atiku. Wale-wale opo kiai? Tak arya wangi jengkar saka praja yektine hamung medya golek marang Kiai Semar. Madosi kula. Iya, Bu. Lah kok paduka golek kula niku ajeng dinggih napa to, Den? Ajeng dinggih napa? Kula niki uwuh bebasane kok, Den. Uwuh panibasane. Yen diguwak gawe reget, neng nek ora diguwak ngambon-ambon nggih kula niki sinuwun. Wo Semar, yen wong liya kena diapusi nang yen parikesit wis ngerti sejatine Kiai Semar iku sapa. Syukur, Den.
Lah terus perlu ni nopo den dikokok rawuh mriki golek kula niku. Kiai, ingsun kepengin semingkir saka keramaian dumunung ing asepi nunggal sedya apa kang ditindakake marang Kiai Semar. Ngoten. Iya, Bu. Sinuwun. Apa Kiai? Yen kula wis tani ndika niku wong legan golek momongan. Ing atase wong dah numbuk bentos ngulir budi mbanting raga. Niku sing digoleki ora mung kamukten lan kawibawan to. Lah ndika kok malah duwe slaga kaya ngoten niku. Karep sampean pripun to, Gus? Kiai Semar. Yen ingsun nyumurupi bekti ning Purnayaka kang nyoto antep ing prasetya. Tumanduke ana ing pangrasaku Kiai teko ora maweh Sukarna. Nanging malah dadi pangulune ati ingkang tundhone njurung marang watak adigang adigung adiguna. Semono uga wa Semar. Yen ingsun dulu marang wanudya kang sulistya ing warna tan maweh mareming rasa asmara nanging malah kaya nyurung laku sasar kang anjuk marang kadurakan wo. Semono uga tumrap akeh ing bondo tumandhut ing marang atiku kaya ora dadi urup marang tumindak ingkang becik malah jemurung marang watak candala budi kang angkara. Mulane Kiai, bareng aku cedhak karo Kiai Semar, rasaning atiku kok ayem tentrem kaya wis antuk sejatining marga kang anjuk marang swarganing urip. Kang mangkono wa Semar, becik ingsun melu kaya ana kene wae Kiai Badranaya. Sinuwun. Apa wae nadyan sedo paduka niku mboten luput nanging yen kababare kangge Brayan Agung niku mboten saged tumindak kok den mboten mlampah niku awit niku namung tumuju dhateng kapribadening tiyang setunggalan setunggalipun mila lajeng wonten pangandikan ngono ya ngono nanging aja mengkono lirih. Perkara estining tekad marang gumelaring jagat niku pancen empun dicawisake kangge panggugahe ngrasa pangrasa kok Gus. Mula sing sinten ngorakake dhateng pemasren lan edel-edeling jagat niku sami kalih mancai dhateng angger-anggering kodrat tanpa pesten. Sinuwun. Muna muni solah pertingkah niku tumrap wong wicaksana pun kenging kangge niteni dhateng kadiwasaning jiwa tiyang setunggalan setunggalipun kok Den. Nek ora silak batine pengendika paduka kaya ngoten niku mau nek janjane mung dinggo samudana mawon utawi mung dinggo ulas-ulas. Nggih mboten. Kula pun titen kok Gus. Pun titen kula niki. Paduka sakadang niku nek nembe judhek pikire bunek atine njur mak kabruk ngrangkul kalih nangis njur pasrah pati urip ten kula nggih mboten. Aduh wa Semar.
ya jagat ya Dewa Bathara. Olehku golek numpal keli jebul wayah Prabu wis pinanggih marang Sang Jalma pinilih mapan ing pucuking Gunung Mandala Mulya. Kyai Semar, aku lan para wayah kang padha semusul mrene, Kyai. Sang penemban begawan curiga nata inggih Sang Begawan Baladewa. Dalah para bendara kula Raden Patih Dwara putra Swargi Raden Samba, Bambang Sidapaksa putra Swargi Raden Pramusinta wayah Raden Nengkula. Niki prajurit wanita nek mboten kleru Dewi Sri Tanjung putra Bambang Sabekti wayah Raden Sediwa. Raden Patih Danurwindo tuwin Raden Sasi Kirana pun sekecakaken nggih penemban. Iya iya. Ora kurang prayoga Kyai. Kakang Semar, aku minangka wakiling para putuku, para satriya lan para praja ing Yawastina kabeh njaluk pangapura sing sak gedhe kene marang jeneng para kiai. Sebab apa dene sawetara para nayaka padha nglirewakake marang Kakang Semar minangka jejering pamong? Iya Kiai Semar, samengko para praja wis padha ngrumangsani, menawa Kiai Semar iku tetep dadi lambanging bebrayan agung Kiai. Mula para satriya Narapraja wis padha sumpah prasetya ora bakal nglalekake marang ngadeging Kiai Semar. Iya iya wa Semar. Sawise jenenge ingsun sakadang wis ngrumangsani ngreh keluputan, banget panyuwun ku marang jeneng para Kiai Semar. Lan kabeh para kadang pinyun warah utama magepokan karo gegebengan limang perkara adek ugering para Jaya Wastina wa Semar. Bener apa ingkang diucapake marang wayah Prabu Parikesit Kakang Semar. Sanadyan kabeh wis padha ngerti marang tekliwaring gegebengan mau, nanging nyatane durung bisa nindakake sing kanthi becik. Durung bisa nindakake sing kanthi becik. Ingkang mengkono Kiai. Ya mung Kiai Semar kang weneng lan kuwasa miyak warana mbabar marang kajatening gegebengan mau. Ingkang saka iku Kiai aja ndadak tida-tida ing kaparinga dawuh ya Kiai. Lang-lang ing driya mangu mangu. Mangun kong kanduan rimang. Weh, ono kene papane Parikesit. Cumangkah Sang Pocokusumo minggah mering pucaking Mandala Mulya. Mengkono Kiai Semar ingkang aningali dateng prataning Punang Brahala mimbaning Sang Pocokusumo. Temahing mengkonten cahya kuning ingkang sumunu mijil saking Kiai Semar tumanduk hangganing Sang Pocokusumo. Bayaran marang sangan paring bilai lolos bayaraning Sang Pocokusumo. Para bendara-bendara kula sedaya Den. Ing perkawis menika kula mboten ajeng mejang kaya wong gerang, mboten ajeng mangsit kaya wong mursid. Nanging kula ing mriki kepengin badhe nglairaken dhateng pangunek kula ing ati kula sinuwun. Iya Kiai. Nek janjane gemlane ati kula niku mumpun suwe sengajeng kula babarake. Nanging nembe menika wonten wekdal ingkang mirunggan mila nggih Den. Atur kula menika mangke mugi keparenga dados kawidaten ndika sedaya tuwin keparenga ngeling-eling nggih Den. Ing
Leng-leng yang dria mengu, mengu-mengun kong kanduan rimeng. Sinuwun saha para bendara kula. Gesang kula wiwit jabang ngantos terapang niki mpun ngalami urip pinten-pinten tataran pinten-pinten jaman. Dados meh sedaya kahanan saged kula sumerepi lan tansah kula eling-eling. Wiwit jaman Prabu Harjuna Sasra Bawing Maespati lumerek Prabu Rama Wijaya ing Pancawati dalah leluhur paduka piyambak kadosta sang Reksi Kamunayasa Sekutrem Sakri Palasara Abiyasa Pandu Janaka tekan bapakmu Ndara Abimanyu nggih mpun kula switani kabeh. Iya Kiai. Gumelaring negari Wastina ingkang dumadi saking kathahing laladan saha sak warnining wangsa utawi suku adat budaya tuwin kapitayan menika kedah tansah dipun budidaya amrih saketipun manunggil ing lari batosipun. Awet inggih namung kamanunggalaning nusa lan bangsa menika ingkang saged mujudaken karaharjan lan kamakmuraning saking bebrayan. Mengkono Kiai, nggih. Mongko tekad menika sampun kawah ya ing salebeting sesanti Bhinneka Tunggal Ika Tanhana Dharma Mangruwah. Ingkang tegesipun sanadyan bebrayan ageng menika beda-beda nanging tetep rumaos manunggal ing brayat agung Nuswantara menika. Bebrayan ageng ingkang sayek-sayeka kapti nindakaken dharma luhur tumuju wujuding baraya lan negari ingkang lestari rahayu adil lan makmur lair terus ing batos. Dharma luhur menika estunipun wiwit jaman kina makina sampun wonten ing sakmadyaning bebrayan Nuswantara menika. Wusana kasembadan dipun cipta dening para luhur paduka minangka gegebengan gangsal angger ugi negari den. Pramila kula nyuwun kanthi sanget dhateng sedaya kemawon supados tansah emut dhateng gegebengan gangsal menika. Kados to manembah marang Gusti Kang Maha Tunggal raos kamanungsan ingkang satuhu manunggaling Nuswantara rembak sarujuk wakiling para kawula tuwin adil warata murakapis dhewe bebrayan. Inggih gangsa gegebengan menika wau ingkang minangka landhesan sarta gegayuhaning bangsa sak Nuswantara menika kabeh. Iyo Kiai. Bebasanipun kados aji pamungkas. Gegamaning para nawa praja tuwin para kawula inggih saged mujudaken negari adil lan makmur. Saha malih den gangsa gegebengan kala wau kedah dipun ugemi sarta dipun leksanakaken ampun mung dinggo abang-abang lambe. Lirik kudu diayanti lan kudu diamalake. Mengkono Kiai Semar. Inggih. Ugi kawuningan nggih, Den. Nindakaken dharma luhur gangsal niku wau mboten gampil kok, Den, mboten gampil. Namung ing mriki wonten cara iki kedah dipun tempuh. Inggih menika kanthi lantaran Eka Prastya Pancakarsa. Ingkang werdinipun manunggalaken tekad mujudaken gangsal paugeran ing salebeting gesang pribadi bebrayan sarta negari. Iya Kiai. Iya Kiai Semar.
wonten ing dados kuncinipun Eka Prastia Pancakar sameneika inggih namung kendali diri kok Den, namung kendali diri. Dira saged ngendhaleni diri dumateng sedaya mubah musi ing hawa nafsu. Mesu hawa nafsu ingkang utami bengkas nafsu ingkang nista Den. Kendali diri ingkang minangka kuncining Eka Prastia Pancakar sameneika inggih saklangkung angel kagayuh sabab kita kedah mangertos menapa lan kados pundi reka dayanipun Den. Lah supados saged ngendhaleni diri menungso kedah nyumerepi dhateng jati diri. Lah menapa kok jati diri menungso menika ngertosipun kedah mawi sarana ilmu kasunyatan Gus. Mengkono inggih ilmu kasunyatan iku kepriye Kiai? Lah ilmu kasunyatan menika saged kagelar kados mekaten. Sepisan manungsa linarake ngalam donya niku kinodrat dening Kang Maha Kuwasa dados makhluk ingkang asipat loro-loro ing atunggal. Lire manungsa jejer pribadi nanging ugi jejer wargane bebrayan sinuwun. Minangka pribadi manungsa gesangipun tansah mbetahaken pitulunganing tiyang sanes. Malah pengraos kula kepara sakelangkung kathah gesang pribadi menika gumantung saking pitulunganing bebrayan. Mila bilih wonten tiyang ingkang namung nengenaken kabetan piyambak menika naminipun boten adil menika Gus, boten adil. Mila ngeten ndika kedah emut dhateng sesantining gesang ingkang suraosipun manungsa kedah sakit memayu hayuning diri. Memayu hayuning negari, tuwin memayu hayuning bumi. Mengkono Kiai, inggih. Lajeng kaping kalih anuha nika drat bilih manungsa menika makhluk loro ing atunggal ingkang werdinipun gesanging manungsa kedah sakit murakapi dhateng Brayan Agung. Wosipun Gus, manungsa kedah saged anuhoni jejering makhluk abdining pangeran. Emut dhateng kewajiban jejering kulawarga bebrayan nusa bangsa tuwin negari sinuwun. Menika Den, menggah sejatosipun jati dirining manungsa tuwin kasunyatan ingkang boten saged dipun silaki. Sabab menapa? Menawi ngantos silak ateges sami kalian nyalai kodrat. Menika kirang prayogi Den. Iya, Kyai Semar. Saha malih sinuwun langsang penemban. Werdining jati diri kala wau saged sakelangkung bebeles salebeting manah malih bilih manungsa nyumerepi dhateng sangkan paraning dumadi. Wondene sangkan paraning dumadi saged kula aturaken kados mekaten sepisan gesanging manungsa menika sejatosipun mlebet ing tigang alam. Mlebet ing tigang alam. Inggih menika alam purwa, alam madya tuwin alam wasana. Alam purwa manungsa tansi wonten ing guwa garbaning biyung utawi ibu. Alam madya manungsa gesang ing alam donya. Wondene alam wasana manungsa mapan ing jaman kelanggengan sinuwun. Inggih ing alam kelanggengan menika mangke sakmene manungsa pikantuk swarga menapa neraka namung gumantung tumindakipun ing donya menika. Mila gesang ing alam donya menika nadyan namung sekedhap bebasan namung mampir ngombe nanging sakalangkung wigatos sanget kok Den. Wigatos sanget ingkang menika sak-saget-saget kedatang sah tumindak kebak ing lampah utami nggih Den. Iya wo. Lajeng dungkap kaping kalih ngatur winih Gus bilih manungsa menika asal saking Gusti Kang Maha Tunggal
lan ing benjang badhe wangsul ing pangayunanipun mawi margi alam purwa alam adya tuwin alam wasana menika den menggah kawruh sangkan paraning dibadi. Iya Kiai. Lah supados kita saged mangertosi kanthi gamblang tuwin gampil oleh padha ngeling-eling niki ajeng kula aturake mawi tetenger aksara Jawa ki mawon nggih Gus. Karben gampang sing ngeling-eling. Mawi aksara Jawa kalih dasa. Hana caraka datasawala padha jayanya moga bathonga. Piye werdine Kiai Semar? Aksara ha tegesipun hana urip. Sadaringipun manungsa tinitah urip menika sampun wonten. Inggih menika wonten ing pangwaosing Gusti Ingkang Maha Kuwaos sinuwun. Lajeng aksara na. Werdinipun gana ingkang taksih nglegena. Sambetipun lajeng aksara caraka. Ingkang werdinipun manungsa lair ing alam donya kajawi dening pangeran dipun paringi pancandriya ugi dipun paringi caraka inggih menika cipta rasa tuwin karsa. Cipta rasa kelawan karsa inggih. Lajeng kasambet Datasawala. Werdinipun diat kang datang sawala. Saksampunipun manungsa pinaringan pancandriya cipta rasa dalakarsa dening Gusti manungsa ugi dipun paringi sifat ingkang sae inggih menika pancaraning sifat dhyat kang datang sawala inggih Gusti Kang Maha Agung. Nanging keparenga samimut para bendara kajawi dipun paringi sifat sae dening pangeran dening Gusti manungsa ugi dipun paringi sifat ingkang ngawon. Mongko sifat awon kalian saya menika wah padha jayanya ten sami kiyatipun sami sektinipun lah ing mriki manungsa dipenuji dening Gusti milih sifat ingkang pundi ngantos dumugining moga bathonga mau menika sukma ga menika raga bathonga menika batang tegesipun manungsa pecat saking sok moncat saking raga manungsa pejah mlebet ing alam wasana. Lah menawi gesangipun ing alam madya menika tansah nengenaken tindak utami hawit keparingipun Gusti Kang Arya Jagat sakit mlebet ing swarga loka Gus. Ning kosok wangsulipun menawi donyanipun menika tumindakipun awon dhateng dipun kipun dhateng neraka jahanam menika Gus. Neraka menika panggilanipun. Iya iya Kiai Semar. Iya. Bener Kiai Semar. Jinuwun. Bila kita telusur kanthi tresih werdining hana caraka menika saged pinanggih jati ning sangkan paraning dumadi ingkang wasipun manungsa titahing Gusti menika kedah tansah nindakaken pakarti utami. Ngamal ngibadah tumuju dhateng ridhaning Gusti den. Lelandhesan pangertosan werdining sangkan paring dumadi ing mriku saya kanthi ngacetha babaring jati diri. Jati diri ingkang nyata dados rana kita saged angendhaleni diri ateges tansah saged nindakaken sifat kodrating manungsa ingkang kedah nengenaken dateng tindak utami Gus. Iya Kiai. Lah supados tiyang sak nuswantara saged nindakaken gegebengan gangsa perkawis prayoginipun inggih kedah emut tuwin nindakaken dateng tridharma den tridharma. Inggih menika sepisan melu andarbeni kalih wajib anggur kepi ingkang kawasan mulak sarira hangrasa wani menika tridharma. Wo Semar gamblang terang rasane atiku. Wah ladal. Padang jagatku Kiai Semar. Eh nggih.
kula gadah pemanggih kok, Den. Kula gadah pemanggih. Bebaya ageng tumrap negari Astina menika yen nara prajane lan para kawulane sami koncatan kendali diri. Wah, menika mbayangi menika, Den. Mbayangi. Para mila, para bendara kula sarta para kawula, monggo kita sami mawas diri. Tuan nuwuhaken kekiatan angen dalani diri minangka sarana nindakaken gangsal gebengan paugeran negari kula wau. Inggih mriku marginipun Yawastina badhe wangsul tata tentrem kerta turarjo adil lan makmur lair terus ing bathos. Jenuwun ya sampun. Renyuh rasane ngatiku Kiai. Iya. Aku nyuwun pangestumu Kiai, muga-muga bisa nindakake kanthi prayoga apa kang wis kadhawuhi dening jengandika Kiai Semar. Iya. Aku minangka dadi pinituwing para Jayawastina kepengin tansah ngelingi marang kabeh para wayah Kiai Semar. Inggih. Ning ngene iku Den wong kathah-kathahe tiyang kok Den. Akeh-akeh wong inggih maksa wonten setunggal kalih nayaka ingkang dereng lair batos nindakaken sing kula aturke niki wau. Ringkeh jiwane la tundane gampang diubupi tumindak ingkang boten sae. Sebab ninggalaken kaprayitnan milik barang kang melok kesusu malak mung sebab kaselak muluk lah kuwi gampang didukumbo. Niku nggih enten. Mila nek nganti paraga niku ora ndang eling, mpun to. Nganggo kekuatan napa, gamane napa nek ujug nglawan negara tumpes kok Den Kyai Semar. Oh. Sorom-sorom diwangkara kingken. Lermang uswa kang layon ong denyo ilang memanisi watanan yurolandu kumel kucem rahnyo maratani siwa Semara. Aku rumangsa luput wa Semar. Aku dosa gedhe jiwaku isih ringkih wa Semar. Pancaku semua ora patut urip ning Praja Yawastina wa Semar. Atur marang kadhangku Yai Prabu Parkesit pidana apa sing bakal tak tampa aku ora bakal suwala Kyai. Aku ngrumangsani ngereh kluputaku Kyai Semar. Yen kaya kepareng lungaku iki langono nyawaku Kyai. Mengke kriyen. Kula niki sanes jagal menungso kok Den. Gus, pancaku sumo. Sampeyan kepanjingan setan ngoten niku wau. Marga wingi-wingi pikiranmu wis keblandang dening pepenginan ingkang mbawurake wening nalarmu. Mula ing antaraning katresnan lan kewajiban mono kudu pilah nggih kudu pilah kudu weruh papan lan empane kudu titis tumindake kapan aku kudu nindakake katresnan lan kapan aku kudu jejeg kewajiban kudu cetha Gus aja warsuh mundak kisruh semono uga yen ngrembak bab tumanjaning tembung adil lan bebener. Pengadilan kudu dasar bebener. Kosok barine yang kudu bebener ya kudu sing adil. Aja mung waton meri, aja mung waton suloyo. Kudu sing titis, nger. Aku njaluk kanthipat marang kabeh para putu jodoh nggege mangsa gelak laku to Den. Kabeh ki ngenteni wahyaning mangsa kala. Kepareng apa do emut yang siji pesti loro jodoh telu wahyu papat pangkat lima dunya menungso ora ngawruhi
kabeh mapan ing astaning Gusti sing gawe urip. Nek pancen sampean penmurung mangsan luput, aja mung njaluk pangapura, wise njaluk pangapura ya guluk kudu gelem dandani tumindak ing tumuju dhateng utami. Pulo njaluk pangapura nek ora gelem dandani jiwane nggih mus pertanpa guna, seganten sinareman den. Iya Kiai. Margi parang maimut, keparang maimut. Donya niku sak ngertos kula gaman sing ampuh mung kerukunan kok Den, mung kerukunan. Tuladane kados jaman Mbahmu Pandhawa biyen. Babat Wanamarta mongko sing diadepi Jim sak negara Ngamarta, sing dipandhikane Prabu Jim Yudhistira. Nek tata gelar Pandhawa mboten menang mungsuh Jim sak negara sing gamane komplit ampuh kabeh. Ning gandeng Pandhawa niku sangu rukun lahir batin mila mboten mokal ambak mung nganggo gaman pring dilincipi saged nundung para jim medhikan garing amarga menika Den. Kewajibane dadi ratu sakniki pendhita mboten beda kula. Kula niki pensiun rak mung lahir kula ning tanggung jawab dari ngrampung kok Den. Tasih nuntun dateng sedaya para wayah tumuju dhateng kautamin. Ingkang mungkun ayo Kiai ndak dherekake enggal kundur menyang Prajaya Wastina. Ayo Kiai bareng-bareng lan para wayah ndak boyo marang Praja Ngastina. Nggih, syukur-syukur. Kula namung ngutang dhateng para bendara kula. Ampun kendhat oleh budidaya supaya kawula cilik bisa ngguyu niku pripun carane? Iya, muga antuk pangestu ning kiai bisa nindakake. Ayo enggal kundur marang Praja. Arep Mas Putu piye-piye ngger bisa nyernakake parkesit to sampun ya. Ah syukur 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 iku wandane menika bangkinipun. Bali iki anak Sengkuni. Mula karaktermu ora beda bapakmu kowe. Kowe ora ngrumangsani kowe biyen dadi buron. Kecekel karo sing kuwasa negara diapura didandani jiwamu. Heh, dicukupi butuhmu dibelanja saben sasi mesti. Diklimis kelambu dibloki peteng ning ora nitani karo kahanane piye? Aduh aku kapok. Rasa suwe-suwe. Kong aja kong. Iki negara hukum. Aja dadi hakim dhewe-dhewe. Wis ora golek lega kok. Aja. Lega sing gawe cintroke ora apik. Iki diserahke Satriya Bhayangkara. Alah, diserahke polisi malah aman kuwi nggo. Sadurunge diserahke ya dituntuni sik kuwi. Kowe iki aja kaya ngono. Lho iki pangeja wantahe kawula cilik kok. Aku ndewaten kok terus. Kara harjan katentreman aja mung dipasrahke ora praja ning gelem ora gelem kawula duwe kewajiban melu ngrasa harjaning praja mulo ya iki piturune Sengkuni ya padha karo bapakne aku kapok wis gong tak bondo tanganmu lebokke pakunjar ben durus karo sing wajib iki. Beri wala talan bareng amuk, bareng amuk.
sari. Ning pati kadangku anti suruh trimbang sejauh ya mlebu nyang alas aku. Sida mawa korban anti suruh ngunduh nyang pakartini dhewe. Inggih yang dina iki Danyang Suro mancing menyang alas. Wah, sajake pancen ora iso didandani. Apa kira-kira bener sabdaning para pinter yen watuk kuwi gampang golek tamba ning watake sajake bar karo wong sing nyandang. Iih. Kang mangkono ngger Danurwindo ya wis ben. Nek pancen Danyang Suro seneng urip ning alas wis sak karepe. Iih, ning sing wigati ngger kabeh para satriya aja dina marang kawaspadan. Margo ngelingono ya wastila merdika kuwi ora mudhun saka dhuwur lan dudu sing mari sapa-sapa nanging ya wastila merdika dilebus kanthi bandir marus karah kanthi gumlunging sirah kang mangku nunggir watur manunggal kawula kelawan gustine manunggal satriya kelawan para kawulane bisa manani hayu hayu rahayu niskala tetep merdika ing saklaminya nggih nuli. Kita telah menyaksikan kebolehan di dalam hari ini.